ngrubah nasibe dhewe pancene ya berat. Sebab wis ana paribasan nasibe menungso gak akan berubah nek gak menungso iku dhewe sing berusaha ngrubah nasibe. Nyatane kaya aku iki. Ket biyen dadi buruh, buruh kepengin dadi bos kok gak iso aku. Tapi ya wis angel wong soalé bos iku pengertiane dukur, sekolahe ya dukur. Ade aku sekolahku SD gak tamat. Paribasane nul pencong gak eruh hari ini. Wis. Cuma ya aku dituturi barek wong. Barek sekolah-sekolah. Ini lho Pak Bagong, adakan saling pengertian barek majikan, adakan pendekatan, saling take and give hari ini. Tak turut Yan wis, mendekati majikan tak dekati terus saiki intim wis. Gak dianggap buruh, dianggap kayak keluargane dhewe. Bebas sembarang. Mangan sak warke. Cuma gak lembo. Cuma ya ana untung rugi ini anjene. Untungnya iki selama ana pendekatan barek majikan, ngongkone gak sembarangan koyok biyen. Keuntungane, cuma kerugiane ana. Ya apa, bayaran 5 bulan diutang terus jarine. Bon jarine durung ana dhuwit, bose nang Jakarta. Iki dikongkon nyang pasar gak karu-karuan nih. Ya apa, bingung aku nek blonjo, ya nek wong wedok blonjo iku luwes. Tuku ndok 5 njaluk mbuyah pantes. Kaya aku wingi ditawurung sak pasar perkara tuku ndok sitok njaluk embu celana gak oleh. Ate mulih. Durung oleh blonjo ngene iki bingung. Keton aku rek. Napa aku mangliwat kene malah kepethuk ular jedung. Yo, parek iki durung tau kenal ngelokno ular jedung iki ular keket kan. Lah nggih sik kula niki nek ngwasi sampean niku lho. Kula pandeng mau dadak suwe-suwe gila. Gila kon maneh gak gila aku ya mblenek delok aku. Lah nggih sampean kok saged sak wonten agenge niku nedha napa sih? Asale iki lak mangan tawon adik tadi kaya. Masa? Niku bisa. Lemu iki mono lemu, ngestokno sing ngingoni ngono lho. Kula kepingin lho enggak ada awak kaya sampean ngoten. Gak iso. Kok iki pawakmu pawakan cilik panjene, ngene lho. Oh nggih. Saya sampean tandani napa rahasia kok saged lemu. Lho rahasiane gampang, Dik. Pokoke nek ana angin gedhe kok mangapo mlembung kok. Sampean niku ya napa sih? Lah nggih masuk angin niku jenenge. Gak ngono. Kok niki lak durung kenal barek aku sih. Oh nggih. Kepethuk jek pisan iki. Kono silokno ular jedung, ular sembarang. Ngenyek kan. Mboten ngenyek sak temene. Nggih nyuwun sewu. Kasep. Kok mangkelan sih? Gak mangkel ya apa ngelokno ular jedung ket nyuwun sewu saiki kene. Ate nyang ndi arek ndi kono omamu ndi? Tak anter ae jan aku. Kok ngecel temen nakoni. Wis kadung ngene kadung wani ya. Tepangan nggih. Ayo kenek. Jeneng sampean sinten? Jeneng kira. Nggih. Bagong. Loh, sampean sing gepeng nih. Gepeng apa sih kok mene gedhe dari gepeng kon niku? Lah niku nek dikeplek-keplekaken ngejek dong. Iki lak bagonge wayang kon niku. Aku iki bagong manusia dadakno kon niku. Oh nggih, kula Tini. Tini? Nggih. Ate nang ndi, Tin? Wah, pantes sir oleh kunjul. Blase. Wis lemes kok kae. Nang ndi, Tin? Kula niki jane ngoten bingung mboten nang karuan tujuan kula. Bingung ya apa sih? Kula niki arek kabur kanginan. Anak Yesus kan. Ya napa sih? Kon lak karuan omamu ndi, bapakmu sapa, mbokmu sapa lak ngono kampung Kadang apa? griya iku lho. Sakno rek. Saken nggih. Iya ya. Sampeyan tolong napa aku lho. Nolong kan? Nggih. Aku dhewe kaya ngene tak ada niku. Lho, sampean dadi napa sih sampean? Lho majikan. Masa? Kandhani kok. Oh, makane kok lemu. Lho, tak kandhani ya nek arek nom-nom saiki kepethuk arek wedok ngono, nek sugih lak kondo. Nggih. Duit motorku 5. Pabrik Motor sampean? 8, lah ngono sih. Lah sampean enggak ada motor? Lho, aku gak pernah pamer. Oh, nggih. Kon tahu tak kandhani nek nirwana iku wekku. Lho, mboten mau tahu kepethuk sampean kok. Tahu sih iki mang aku kondo nek nirwana wekku. Tak gak kondo sih. Mboten. Kata kandhano aja nduk wekku. Kula sampean tolong napa kula niki pados pendamelan, nggih pados ngengeran. Ngengir nang aku ae. Nggih kajeng enten sing kula enceloki ngoten lho. Adane opo emeng celok kon manuk ta apa kon. Wis melok aku gak apa-apa. Omahmu desa nek kenal bare aku wis gak perlu kon uli.
Nek perlu omah iku tak bongkar. Oh, sampean dandos sih. Tak tanduri jagung. Malah dadi Tegal lah. Ya. Oh, ngoten ta. Heeh. Saestu nggih sampean tolong nggih kula. Cuma iki aku ono perlu, gak iso mulih. Kon tak alamat ya. Pundi sing griya sampean? Niku apa Jalan Surabaya nomor 26. Jalan Surabaya 26. Ya. Cete napa? Cete gak mesti, kadang-kadang ijo, kadang-kadang kuning. Lontor ta niku. Lho gak ngono, sing ijo iku lawange kuning sokone ngono lho. Saka. Iya. Oh, sing enten pagere wesi niku. Nah. Pagere ireng. Iya. Buwi ya iku kadang. Ngawur iki niku. Ya napa sih lah, biasae omah kula niku lak dipager-pageri. Iki pagere dukur. Lah, iku ana wite keres loro iku. Oh, niku damel napa keres niku? Kayak mangkring aku nek esuk iku. Masa sampean mangkring teng mriku? Gak ngono iku pohon kesayang aku. Pohon kesayangan lak nggih kembang sing apik lan napa apik-apik tanduri keres. Gak apa-apa termasuk kenang-kenang, nostalgia. Kenangan lama. Iya, selama aku melarat sekarang aku kan sugih ngono lho. Dadi mun saged ninggalaken keres. Keres. Mati uripku apa jare keres iku ngono ya. Oh nggih, pun wonten sampean sak umur sampean sampean teng isore keres mriku. Iya, soalé ajene ngono. Kon nyamaku sik aku ate terusno shopping. Mriko nggih. Iya. Napa shopping niku? Shopping isop kuping lho men. Soale enten mawon kula mboten ngerti ngomong macam. Istilahnya wong gedhe, bos iku nek ngomong belanja iku shopping. Nek wong cilik blonjo nyang pasar. Nek bos gak oleh. Shopping Singapura. Ngono lho. Nek kula tak mriko nggih. Heeh. Nika sih. Iya iya. Enten lampu abang ijo. Lah bener ya kok stopan. Wah, Oh arek iki bodho arek yo arek iki. Ha iki tepak iki nek wis rono iki genah. Durung tak war apa wis mlayu rono. Belanja dhisik mulih beres. Nasib kadung tepak. Ya iki sing darani wong urip bintangi terang kaya aku iki. Cuma sayang, urip kadung mapan, sugih, bojo gak ana. Bojo mulai nang jaman Jepang. Bojo wis diundhuh barek sing duwe memean. Berarti bojo wis dut. Tapi gak dadi apa? Gak dadi apa, masih bojo mati gak apa-apa. Pokoke aku sugih. Lah aku iki kesuwur kok. Sugih donya, sugih ilmu, iso ngilang gak iso balik. Lah wong aku iki sugih, ate umum jeragan beting Pak Basman ya aku. Sing daran jeragan beting iki masalah wong dia sing gak njaluk kiriman beting nang aku. Winginane aku oleh entrokal teko njaluk kiriman beting. Jerman Barat njaluk beting. Itali njaluk beting. Tak kirim tak contong. Lah wong sugih masih bojo gak ana, tapi dadi kembang lambe kalau Pak Basman rek, termasuk duda-duda kembang, duda-duda teles. Istilah duda teles wong sugih, donyane luwe-luwe. Lah mulane aku yang ngono tak hati-hati aku wong sugih arene duda kembang ono sing arane kembang mlati, kembang mawar, kembang telon, kembang bore. Cuma sing gak enak ya. Alah. Ndek batur siji lan gado ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati karepe kuwi apa blonjo gak muli-muli lho Bang. Nuwun. Monggo. Kula niki tamu. Atang ketan. Ususana. Basman ilang. Gepuk. Wah. Ya apa sih? Wah, kok nek ngomong cempelang, cempelung. Kok gak tau kenal kok. Gepuk salah apa kok gepuk ya? Anu kula medayong. Oh, mendayon nak. Mosok ngono carane mendayon nak. Sampeyan iki sinten? Sinten? Lho aku weng. Wong nak. Lho aku iki wong aku iki. Mosok. Lah iya mosok takon maneh. Jenenge? Aku Pak Basman. Oh, niki griyane Pak Bagong. Apa? Griyane Pak Bagong. Iki ya si arek iki rek. Oh, nggih ketara kok mang bose nek ngono iki buruwe. Roh, ini roh. Lho, ya apa rek gak tau kenal lungo iki lho, ya apa katane? Kula dikengken Pak Bagong mriki terus sing griyane. Oh. Kok enten pite keres loro, kula kengken mlebet. Dadi kon manggo dalan,
mau kepethuk wong Bagong. gede dukur. Nggih. Gegeryo pokoke Nggih. lapangan. Nggih. Jenenge Bagong. Nggih, Bagong. Iku dadi apa iki, Mang? Bos. Ya Bagong, Mang. Nggih. Bangsat iku kan. Malah mali jeneng dhewe arsat aja. Repot. Ngambek buru teko batas kok ngene iki. Kok tak mlebet. Kok dhisik kok dhisik nak. Dadi mang kepethuk Bagong. Nggih. Bagong ngomong bose, jeragane, Iki. aku buruwe. Nggih lah nek niku dragane melok sampean melok dragan. Lak loro dragane. Ya kembar lan ya, Lah, tak nggih. ceritane ya. Sampean mesti buruwe. Iya ya Kang mlebu nak kene iki. Nggih. Ya. Kula jenenge dirabi kok. Jan. Oh, dirabi. Nggih. Ya apa Bagong ya. Tapi gak tadi aku awas kan nyekak aku aja. Mata sare badas saya. Awas kan gue. Waduh. Pak, Selamat datang, Bos. Selamat datang, Bos. bapak guyon ae. Dari mana, Bos? Dari shopping, Bos. Sampeyan ini apa sih Pak sampeyan? Tidak begitu, saya ada rembelunya. Ada pendululu. Ada metuntum. Dari mana, Bos? Sampeyan ini ulah apa sih Pak? Ada wawe Oh, adat. tidak gitu, Bos. Saya ini kan ajos. Gak enak, wis teko diner. Saya ini kan sultan. Kalau saya salah minta sepuret. Oh, ya karto ngomong dulu. Jog, kau udah jalan-jalan aja lho, nak ya. Lan apa? Kau ngerti dah? Kau ngono gak tak anggap orang liya. Gak tak anggap wong liya, tak anggap keluargaku dhewe, termasuk pembantu rumah tangga. Mun ngerti. Siji barek boro, siji le abu karo, ngerti ya? Gak tak ancang lamis, langguk pangucapmu. Oh, Lan ya apa apa? kan? Persoalane napa sih Pak? Kau narik ngaku bos, ngaku jeragan, aku kok nanggep burumu, rumangsamu ya apa sih kan? Kula niki mbon nganggep sampean buruh. Lah ya apa? Cuma kula wau Ya apa ya apa? kepethuk arek wedok. Nah terus ngomongnya? Kula bos. Bos. Lah ya, bos ya majikan lah. Lan apa? Lah apa bos itu? Bosnya sepeda nih lho Pak. Ojo ngarani bos sepeda, orang dosok ngono bisa. Oh, ana arek kok. Arek wedoke mun mriki. Lho, Arek wedoke mun Arek mriki. wedok rene, aku dijambal. Ayo, Ro, buru. Aku rene kok Bagong, bos. Nggih, ngoten sampean turuti mawon Pak. Lho, nggih, ya, nggih. Arek sak jero arek. Pundi areke? Lu jero. Kula tak mlebet Pak. Lho, cocok kene. Non. Lho, ini sing delok sapa non niku kok takno. Nak, Kastini. Nggih enten Apa tak iki, Bos? Oh, nggih. Maaf saja ya, Bos ya. Waduh, dilereni temen. Kan iku ya apa sih diganti Dik? Lho, Keliru. sampean mau lak ngomong terus sampean jeragan. Lah masa enten jeragan loro nek teng jero maniki enten wong nggih berarti niku pembantu sampean. Jeragan, tapi siji jeragane. Jeragan napa sampean? Jeragan jangkrik kan iku. Kon mang ya, kon mang ditipu barek iki, Bagong iki. Ngerti ya? Dibake kenayan apa sih, Pak? Bagong iki nyatut namaku, jeragane ngono aku, iki baturku, ngerti ya? Oh, dadi niki boro sampean nang jeragane. Iya. Ah, nek rong ngene banting setir ae rek. Oh. Keruan. Bantu stereo apa sih? Keruan, nang aku ya. Kan cinta barek jeraganku. Sampeyan Iya. kok ngesiri kula nah nek boro damel napa? Ngerti ya? Elek-elek nek jeragane ngono. Iya. Wis kalah pasaran aku. Masih tuwek ritek tapi soge. Arek gak gelem lho kon wong tolimu sakmono gedene tolimu. Kok toline pipi. Sampeyan ku bacot Pak ning ngenyep. Oh ya, barek beli kurang ajar wanah-wanu wani nyatut nama jeragan. Nggih sepunten mawon Pak. Apa? Kula lak gengsi aku pedare wedok niku cek di siri titik ngoten. Iya gengsi lah pun rumah tekmu barang mang. Ngawur ae ngono. Tak rungokno ae mang laku rumah. Tak sombong. Wis ya, kon iki termasuk buruku, baturku ngono ya. Nggih, Pak. Iki yo batur. Ngaten ta. Iya, masih ngekeki mangan iki biasa. Ngekeki mangan aja dianggap ngekeki mangan batur. Anggap ngekeki mangan sapi ngono ya. Ah, sampeyan penten mawon. Ngono kok apa bapak iku. Saiki kon nek blonjo-blonjo nak ya. Oh, nggih. Iya ya. Saiki belajar shopping. Iya. Wah. Harus ada peningkatan. Wah, Kon saiki ini tak ya. anggap wong liya, nek perlu kon tak tek dhewe. Mboten napa-napa panjenengan pun kula niat. Wes aja ati susah maneh njaluk Nggih. apa tak tukokno. Akeh geleme aku sing geblak iki. Apa kok njaluk gluduk bledek tak tukokno kon. Biasa mawon, Pak. Saiki blonjo nggo wedi Nggih. 2 juta ya nak ya. Kakak. Iya tuku gamelan mbek wayang bareng. Nek tanggapan enak, kan nyewakno ngono lho ya. Sampeyan ku ajenge ndalang. Ya enggak nyewakno. Kene-kene Blonjo. Apa, Kakak?